Suwe dudan-duding. Aku Kon ngatur. Kula jumeneng niki. Kae sapa to kae sing rambut gondrong kae? Mbok ngatur raket mau. Kok masane kaya dukun ngono ya. Kuwi Gus Gendeng kok dukun. Kuwi Gus Gendeng. Kene iki ra ketok lho, Mas. Lah iya wong ngono nggih klambi ireng. Nggih ireng-ireng. Lah kok ketok putih untune tok ngono aja. Kuwi Gus Gendeng. Gus Gendeng iki sapa? Lho, piye to bocah iki? Tapi wonge waras. Lho. Waras. Piye to maksud? Lah nyapa kok dilane Gus Gendeng? Gendeng kuwi ora ana gendeng kuwi genah tur mudeng. Wah, Jadi berarti genah ning agama mudeng babakan agama. heeh. Mula heeh. Kae ngono wis tanggep mbahku dhewe. Berarti engko mbok anggap Mbahku dhewe. ya engko berarti ora usah pamit langsung mulih ae wong bae dhewe kok. Lah jane ning kene kan aku ora bayaran to, Mas. Lah iya. Wong niate ning kene kan aku ngaji. Ngaji. Golek ilmu. Ngilmu, mergo- Niken Salindri iki ora gur nyanyi ning yo ngaji. ngaji. Apa meneh wulan iki wulan puasa. Bulan Ramadan. Heeh, bulan Ramadan. Iya. Jadi kita berlomba-lomba mencari ilmu, berlomba-lomba mencari pahala. Alhamdulillah. Heeh, Mas yo to niken Salindri ora tau poso. Nek kan yo Ngono ya aja dicetakne. Loh, jujur. Poso kuwi wajib lho, Nok. Loh, namanya orang perempuan itu kan kadang ya puasa, kadang ya enggak karena Wetan ana swara gumuruh labet geger mawurahan rame sadengah papan isine mung wong rebutan kalungguhan
jagat kidul usrek samya mbregudul merga padha nggugu hambek wadul ing brang kulon padudon saenggon-enggon temah kathah pepejah padha rubuh dadi layon ing jagat lor tunggal bangsa wis ora gelem awor tunggal golongan ora bisa momor geger balik watu begegek ugek sadulita hemel lae Ndara Arjuna kula sawang ndika ketingal bingung kaya dene wong kang linglung. Enten napa, Gus? Keparenga paring dawuh dumateng Kang Abdi pun Semar Badranaya. Kula niki tinitah dadi pamong. Ken momong satriya sing hambeke budi luhur. Semar tinitah inggih kinodrat dadi batur kang suraose pangembating pitutur. Sinten ngertos tutur kula sembur kula saged udari reruwet madangaken pepeteng andika, Gus. Kakang Semar Badranaya.
ya mung Kakang Semar kang bisa dadi obor pepadang tumrap Janaka. Kakang nandes sajroning atiku nalikaning Janaka ngambah alam pangimpen Kakang. Mung perkara ngimpi Gus. Iya Kakang. Lah lajeng jenengan Ndara Arjuna nyupena napa Ndara? Kakang, ana sajroning alam pangimpen utawa alam pasupenan Janaka kaya mangku wujuding rembulan. Saya sangsayaning suwe rembulan mau kaya dene seratan Dewa Nagari. Lamun to kawaca ana serataning Wahyu Toh Jali Kakang Semar. Iki kira-kira mujudake sasmita apa tumrap Janaka Kakang? Ndara. Semareka den prayetna semurire eka balik tityani kantayani Trisanya Purnama sasi gilar-gilar semedi tengahing latar milang ana lintang Bima sakti Gusti kula Ndara Janaka andika Ndara wajib ngunjukaken syukur dhateng Gusti kang murbeng jagat. Awit mboten sadhengah titah, mboten sabenta jalma ingkang nyupena mangku wujudipun rembulan kala mau Ndara. Kakang banjur rembulan kang tak pangku mau mengku Werdiyapa mengku Suraosapa. Makaten rembulan niku sasmitaning kamulyan lan kanugrahan. Rembulan kadidene seratan Dewa Nagari menawi kawaos Wahyu Toh Jali den cekak cukupe ing ripalenggahan sakmangke Jawata badhe ngandhapaken kanugrahan wujudipun Wahyu Toh Jali kala mau Ndara. Toh niku tegese pangurbanan. Jali niku saka tembung jalu ingkang mengku werdi putra utawi Atmaja. Sapa sing kecondhokan Wahyu Toh Jali punika ing benjang cedhak turunipun badhe dados ratu ingkang ageng utawi gedhe pangaribawanipun. Nanging nggih wau kedah dipun tohi riyin Raden.
Lah banjur seranane kepiye Kiai? Ngaten nggih Gus. Ibarate gelas. Gelas arep diiseni banyu, gelase niku kudu resik dhisik. Ngaten? Padha kalih menungso yen arep kecondokan wahyu, niku atine kudu resik dhisik. Luar saking dedosan ingkang sinandang. Luar saka dedosan. Nggih. Lire kepiye Kakang? Tumrap Semar Badranaya. Titah gesang wonten Madyapada niku duwe dedosan rong perangan Ndara. Siji dosa karo sing gawe urip, angka loro dosa karo alam. Ngaten? Menawi manungsa niku duwe dosa kalih sing gawe jagat niku penak. Itung-itungane niku penak. Senadyan to 7 gunung tumpuk undung dosa ndika paribasane nanging kalamunta nyuwun pangapura kanthi tumemen mesti bakale diparingi pangapura. Mergi menapa? Mergi Gusti niku Maha Pangapura, ngoten. Sing jenenge Maha niku sak nginggile linuwih mesti dipangapurani. Ning nek sing ngabot niku menawi menungso kedusan kalih alam, yen menungso duwe dosa karo alam. Ora gelem nyuwun ngapura karo alam, tan wurunga dadi titah sing apes, suket godhong nyerimpeti laku, krikil watu nyandungi laku, niku tenan Ndara. Lah banjur dosa karo alam iki jlentrehe kepiye Kiai? Ndika mesti mboten krasa. Wiwit panjenengan lair cenger wonten Madyapada niku sampeyan niku mboten ijen, sampeyan ora dhewe, ngoten. Ning Gusti niku paring kanca, wujute anasir patang perkara, bumi, geni, banyu lan angin sing ngancani ndika sarinane sawengine niku nggih niku sing nyengkuyung gegayuhan jengandika, ning nggih niku ugi sing malang-malangi gegayuhan andika. Monggo to. Sakniki belajar srawung kalih alam. Kalih bumi, srawung kalih geni, kalih banyu, kalih angin, nglebur dosa, ngoten. Kula tak takon. Sampeyan napa tau ngelengke wanci mboten ketang sak menit nyuwun ngapura kalih bumi, kalih geni, kalih banyu, kalih angin. Punate dereng. Sapantuk wahyune ngalah Yada melah mangolah ilmu bangkit mikat reh mangukut kukutaning jiwa anggo Waduh Kakang Semar babar pisan Arjuna durung nate. Lah, mila niku, Gus. Sumangga sakniki kula dherekake menyang ngendi Kiai? Tumuju wonten lengkehing Gunung Tidar. Jengandika kula aturi maladi ning dhateng mriku, sinten ngertos?
Sinten ngertos kanthi sedya sing becik kanthi niat kang apik jawata badhe ngandhapaken kanugrahan wahyu toh jali dumateng Dikandara Dananjaya. Semar inggih badhe anganti Anoman utawi Ramandaya Pati kagem jejagi wonten sakupenging Gunung Tidar kala wau Ndara. Iya, Kyai. Aku banget condong Kang Sarta rumajang marang keparenge Kakang Semar Badranaya. Monggo lon-lonan lumampah, Gus. Mugi-mugi kanugrahan wahyu toh jali mengke saged anyembuh kamulyan lan katentremaning praja Ngamarta. Yo! Apa nyoto saya tidak tanpa purba dening manungsa ya ingkang triprakara godha kalawan bejo kang sarta tekaning pati mungguh tumita mung darmong lakoni edan-edanan oh
Mane Prabu Dasamuka Gudha Yitma Haranku. Ya. Bakti Mantrim Belum Sarawita
dening utamaning nata berbuti pawalak sana lire berbuti mangkono lila legawa ing driya hangga ganjar saben dina agung tinyo paring dana lire kang bawa laksana ana tepi pangandika arca manik sejatining alam kang tinuding ing jagat ya bandaku ya donyaku ya amal-amalku dhewe togok kula wonten dawuh sinuwun Prabu Gudayatma belung dalem juragan pranyata biyen nganti saiki tetep ora ana bedane kok kaya nalika Gudayatma isih mapan ana kutha Goro negara Alengka diraja biyen kamulyan lan kawibawan nikmat kang sarta mupangat isih tak regem senadyan Ngalengka wis kepungkur adoh apa iki sing jenenge kaswargan sejati kok lho nyuwun sewu nggih sinuwun jaman Ngalengka niku sampun kepungkur tebih ngoten pun jaman boten enak sampeyan niku janjane sampun mati iya aku wis mati negara Ngalengka wis rusak ning iki swarga kok iki swarga sejati swarga matamu picek kowe aja kasar ngono wong kaya ngene kok swarga wong nek serakah dakah dadine ya ngono kuwi Kang ngono wong kene iki nggon ora penak nggon angker wingit kaya ngene kok diarani swarga lah iya menengo sik lho heeh ngaten nggih sinuwun teng mriki niku sanes swarga ngaten nanging sampeyan niku tumemplek aning kayu watu saben malam Jumat Kliwon niku dikutuki wong ngoten sing kandha sapa jal lekno mripatmu delengen kabeh isih jangkep kabeh isih tak regem bondo donya isih ndak gaduh nayaka punggawa isih akeh abdi-abdiku isih jangkep delengen kabeh isih melu aku ngono iki kabeh ya isih wong gawanku saka negara Ngalengka biyen wis leganana wae lho Kang ngelegani wong edane pira wene ta coba sawangen sing godhang ngendi Indrajit isih Paman Prahasta ya isih kabeh isih jangkep ngaten nggih sampeyan niku klentu kleruku mapan ana ngendi sampeyan kandha jare kene isih temata napa-napa wonten ning ngaten nggih negara Ngalengka niku riyen nggih negara luhur ning sakniki nggih pun ajur ngoten biyen kesuwur ning sakniki pun
lebur. Merga wit ratu nganti tekan nayakane arang-arang sing gelem tumindak jujur. Mboten gagas ing pitutur, anane mung ngaji mumpung golek misuwur. Kawulane do disingkur, mripate nggih pundha blawur. Tumindak ngawur, golek seneng sing tanpa nganggo ukur, mula dadine nggih boten genah kados ngaten iki. Entene nggih mung kejegur-jegur. Ngaten sinuwun. Nalikane sawijining titah, nalikane sawijining menungsa lagi kumbul kahanane, nalikane titah lagi mapan aning pucuk ing panguwasa niku mubaling rasa kemingsun niku nggih teng mriku niku. Nganti mboten krasa nek sejatine kabeh niku dadi mala. Mula wong kuwasa duwe negara, mongko sing jeneng negara niku bakale akeh pepetenge. Yen siji kurang sandang pangan lan pegawean. Niku angka siji. Lah angka loro, yen panguwasa ora duweni watek, ber budi bawa leksana. Angka telu, yen lakune ngukum sing ora jejeg. Mula kula niku dadi pamong jenengan niku ngantos jeleh. Lah yen adi kula Semar nika, adi kula Semar nika dadi pamong panengen sing dimong wong sing luhur bebudene, ning beda critane kalih Togog ngaten. Yen Togog niku pamong pangiwa, sing kula mong niku wong sing brengkele tumindake, sing do angel tuturane. Mula kula niku jane pun gething. Mosok nganti tekan alam kene barang isih kula tutke. Nggih, ning pancen iki pun gawean kula lan kewajiban kula kedah kados ngaten iki. Cukup lambemu menengo. Lerenana lehmu guneman. Arep dikaya ngapa lan kepiye gegayuhane godhoyetmu tetep siji. Napa? Bakale godhoyetmu ngrasake marem yen wis sesandingan kelawan Titis Widawati kok. Ya. Yaksa gora rupa risadeng nalendra, yaksa laku kang malwaleh engkang sinuwun niki jamane pun ganti. Sampeyan napa mudeng ingkang dados pengawakaning Dewi Widawati? Aku ngerti kok godhoyetmu mudeng. Sinten? Ora ana liya kejaba putri Trah Mandura, ya kuwi si Sembadra, ya si Lara Ireng. Aku wis kelakon nyebar telik sandi. Mbok menawa yen dina sak mengko bojone Sembadra ya kuwi panengah Pandhawa sing jenenge Arjuna lagi lunga saka kasatriyane. Lungane Arjuna mau lagi teteki Brata ana lengkehing Gunung Tidar. Lan bombongku maneh gok senengku maneh. Kethek putih sing ngerti marang pengapesaning godhoyetmu si Anoman uga melu njampangi ana Gunung Tidar.
murcane Anoman lan Si Arjuna ndadekke saya gampang anggonku nyidra Dewi Sembadra ya lara ireng kok. Piye lho? Wis ta titenana. Ben ditutuk-tutukne Kang, ben diseneng-senengne sik. Wis tak titeni wit biyen. Wong lanang iso rusak nggur perkara loro. Wong lanang iso rusak uripe iki perkara loro. Perkara apa wae? Siji perkara dhuwit, loro perkara jerone jarik. Lah iki. Ben ditutuk-tutukne sik. Nggih. Pun monggo. Sak kersa sampeyan sing baku kula pun elik-elik. Bakal tak budhalke wadya bala kajiman jim setan priprayangan wewe bang wewe putih engklek-engklek banaspati jerangkong warudoyong janggitan kang sarta gendruwo ndak utus jampange sing dadi lakune Godhayatma surak palapa minangka tetenger minangka budhaling Godhayatma sak wadya bala muga-muga kasembatan gegayoanku kok. Prawadya samya samapta wasyaga arsa anggelar baris manunggal sajuru-juru kumlebet kang bandera tambur trompet gong beri munya mangungkung prawadya bala palapa manunggal sigra lumare.
pasaran ning kacangan cah. Ayo jin setan priprayangan wadya bala jim setan ayo do budal cah ngetutne bose cah budal saiki Kang budal saiki yo tak cerekke Pak Mudin ning ndi kowe Pak Mudin Pak Mudin Aku mbiyen mati moriku rambut udari Din Mudin Ayo, do budal aja ndadak nganggo kesuwen. Yo. Oke, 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 oke.
Kok ana wong monggar kowe. Ayo, budal, budal, budal. Mangkya darajating praja sinar tansah santi kunjung mring aku kase santi niskolane kumalane pramudita sirnane kasih paturjana kawuryan musuh nyoruri nangge sinar tansah santi kunjung mring aku asa santi
Padurjana sinap pumaruta pinarungga satinaku ringin purwa kang gumelar amor wengkayunar buka ora ningkang carita kang sinungging pralampita ginupe lanang budaya ampre dadya tepa palupine sangya marsuti darmaning reka utaman satama manggirayu Sri Narendra miyo saking puri busana keprabon Sri Narendra miyo saking puri busana keprabon kinarebak badaya yuwarna nira solahira wingit lir widodari nurun lir widodari nurun Sari Sari Om
Om awik nam astu nama sidam sigdi sekaring bawana langgeng kakang Resi Kaneka Putra kasegahan Panakrami rawuhipun Kakang Guna Resi Narada wonten ing kahyangan Jonggring Sailaka mriki Kakang pragenjong pak pong waru doyong tinegor wong slere gence buntute acel kater Yayi Pukulun Nilakanta Raharja pisowananipun Kang Raka ing sidik pangudal-udal boten langkung pudyastawanipun Kang Raka kemawon mugia kunjuk Adi Guru Kakang Resi puja pangestawa Kakang Resi kula tampi dumawaha sesami-sami Mangkuta Kulup Indra apa padha Basuki sawanira heh Indra inggih Rama Pukulun Raharja pisowan kula boten nyandung ing rubeda dene pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Rama Pukulun iya nggir Kulup Indra pangabekti kita wis ulun tampa ora liwat pangestu ulun tampanana nuwun inggih Rama Pukulun gorawalan panampi kula Pukulun kula cadhong asta kekalih kapundi ing mestaka kacancang ing pucak ing rikma kakalungaken ing jangga kapetekaken ing praraja rumeketing wardaya miwahana rah daging kayowanan Rama Pukulun nuwun to mangke Kakang Resi slendro ingkang raos slendro ingkang datos Kakang Guna Resi Narada kula suwun radi majeng anggenipun lenggah ripaduka arsa medharaken wigatosing pasewakan ing dinten sakmangke Kakang Swawi kula aturi paring pangandikan Kang Raka arsa ngangklungaken jangga nilingaken karna nengga rumentah sabda sabdanipun Adi Hyang Pramesti Guru permara reh mangos wamya ngambrang kadi karonaning kaswasih ring marga memalatkung risang ganda mastrat maja leng-leng lalu manguladi surya mangrangsang wayah surya mangrangsang wayah umyus amara wayahanto Kakang Narada kados pundi Adi Guru mesti kemawon Kakang Narada sampun pirsa bilih sak mangke madya padha katempuh ing goro-goro kadidene udan salah mangsa gegana sintru kados banguning sinaputing lebu ing akasa munya jumaledhar hanggegeteri gugur agraning arga gurnita kagiri-giri inggih Adi Guru sampun boten kirang-kirang pambudidayanipun para Jawata kinen samya apuji dikir mantra rahayu ing pengangkah sirep ponang gara-gara kala wau nanging Adi Guru
Sedaya pambudidayanipun para Jawata muspra tanpa guna. Gara-gara mboten saya suda nanging malah sangsaya andodra. Wantering gara-gara ngantos sumundul ing kahyangan mubal endute si blegedaba ngakak tutuke kumitir petite Sang Hyang Nagaraja akarya bingung bilunglungan para Hapsara lan Hapsari. Kakang Narada, welut wisa banteng wareng kula wonten punapi Adi Guru. Gara-gara mboten saged sirep menika kenging daya pangaribawa menapa Kakang Resi? Menapa wonten sela ingkang mawa cahya? Werksa gung ingkang mawa teja sampun jerih ingkang elan Kakang. Tumunten kasendalo mayang minangka gantosing saka guru ing kayangan. Weh, latalah. Adi Guru, paduka menika ingkang dados tetungguling para Jawata. Mestinipun boten kewaran dhateng saliring ing saneskara. Agal lembat sampun kacakup parandene maksih kepara ndangu dhateng raka ing sithik pangudal-udal. Sakadaring lampah sagadu ing manah kawula badhe kula aturaken dhateng ngarsa paduka. Gara-gara ingkang anempuh wonten ing Madyapada kala wau awit saking daya pangaribawanipun alam sekalir Adi Guru. Alam sekalir jlentrehipun kados pundi Kakang? Alam sekalir ingkang andadosaken geger kala wau mratelakaken badhe wonten kedadosan ingkang ageng wonten ing Madyapada menika. Lalajeng kinten-kinten lampahan menapa Kakang Resi? Makaten Adi Guru. Gara-gara ing Madyapada ngantos sumundul ing kayangan kala wau tuk sumbering mapan wonten lengkehing Gunung Tidar. Gunung Tidar lakar kados mekaten. Titah pujangkara pun Janaka ingkang sampun sawetawis kalenggan sakmangke anglampahi tarak brata. Adi Guru kedah eling, Adi Guru kedah emut. Rikala lelampahan Arjuna piningit. Rikala lampahan Arjuna piningit rumuhun. Sukmanipun Janaka ingkang dereng lair wonten Madyapada menika sampun lumampah lan anyirnakaken satru mungging kayangan Suralaya. Paduka Adi Guru paring dawuh benjang menawi dewasa lan sampun apalakrama Janaka badhe dipun paringi kanugrahan ingkang sinebut Wahyuta Jali. Nanging dugi sakmangke ngantos Janaka sampun gadah putra ingkang kathah. Ewa semanten Adi Guru mboten enggal paring kanugrahan toh Jali kala mau Adi Guru. Paduka mboten enggal paring wujuding kanugrahan Wahyuta Jali dhateng titah pujangkara panengah Pandhawa pun Janaka. Mila inggih kanthi sabab punika Janaka wanter anggenipun semedi maladi hening ngantos andadosaken gara-gara kagiri-giri. Sakmenika
gantos kula ingkang taken ingkang tanglet dhateng Paduka Adi Guru. Sejatinipun Wahyu Toh Jali menika wonten menapa mboten Adi Guru? Nuwun inggih wonten Kakang. Wonten inggih. Lah inggih. Lah kanugrahan menika janjanipun kagem sinten? Kakang Wahyu Toh Jali kala mau sampun kinudrating jagat pinurbing dewa pinesti ing widi. Mbok menawi inggih namung Satria Madukara panengah Pandhawa Janaka ingkang nganyalirani Kakang. Lah kenging menapa? Kenging menapa ngantos ing ripalenggahan sakmangke kok mboten enggal maringaken kanugrahan menika dhateng pun Janaka? Menawi Paduka Adi Guru mboten enggal matedhakaken kanugrahan menika, dewa bakale kewirangan lho Adi Guru. Leng-lenging driya mangu-mangu mangungkung kanduhan rimang lirlena tanpa kahanen lirlena tanpa kanin yen tan tulusa yen tan tulusa mengko sang Dyah Utama nalika semana dereng dangu pangandikanipun Hyang Pramesti Guru Dalah Resi Narada yen nginang durung abang yen kecaha durung asat kedadak padha sakala bali maracukundha manik kelawan dewaning panggodha pangrencana nenggih Bathari Durgaya pramoni repepeh gawe cingak kang samya mulat. Wagyeta wawan sabda ora kang sumewa ora kang sumewa kekereng pasewakan kathah samya narka iku sanyatane kunjang seret winangun wong kermon naluri rinep muni rinanggo kerongan rasakan liarsi nangis
Hanjrah kang puspita harum kasiliring samirana mre sekar kadung ngas gandanyo maweh raras renaning griya ya jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungara yen ora luput panyawangku iki kaya garwaku pramoni kang abiyantara ana panjenenganing ingsun tobat syukur bage jumurung menawi paduka pukulun maksih kemutan menawi kula menika garwa paduka pukulun Hyang Pramesti ihi manuk manyar susuwing dawa tegese apa Durga duwe sing anyar aja lali karo sing tuwa Durga dalem tumuli matura kang trawaca apa wigatine jeneng kita Durga marak tanpa tinimbalan lepat diagung pangaksami pukulun awit kula sowan kronto-ronto wiwit omah kilen ngantos mriking kayangan Suralaya namung badhe sambat dhateng paduka kowe aja nangis mundak ora cetha lehmu matur mekaten pukulun bethek-betheke kula tinangisan kalian kang putra pun Dewa Sarani lho lah Dewa Sarani nyuwun apa Durga pukulun Dewa Sarani nampi wangsit mbok bilih mboten gantalan wanci Jawata badhe ngandhapaken kanugrahan ingkang nami Wahyu Toh Jali. Mbok menawi kepareng nyuwun sewu. Dewa Sarani niku wiwit alit kula mboten tinenggan paduka pukulun. Ngantos dewasa dados ratu ana tunggul Malaya inggih babar pisan ora ditunggoni karo wong tuwa lanang. Mila pukulun sepisan niki kemawon kanthi sanget kula nyuwun sageta Wahyu Toh Jali kala ginaya dening Dewa Sarani pukulun.
Durga Sugata marang soreng prang ngodani arum ngendan wing ngawiyat Narada ngepalani Durga sing gedhe pangapuramu wahyu toh jali utawa wahyu kaprawiran mono dudu pacangane si Dewa Serani nanging kersaning Jawata wahyu mau bakal tumurun marang satriya Madukara si Janaka mula aja kurang pamengkumu Durga jeneng ulun ora bisa ngabulake pamintane si Dewa Serani mau Durga. Waduh, Dewa Serani. Aja ngadati atimu yo nang. Bapakmu durung bisa nyembadani pamotahmu. Senadyan Janaka kuwi mung menungsa lumrah yen to kowe kuwi ratu gedhe ana ing Tunggul Malaya dasare kowe kuwi ya anake dewa. Ning babar belas kowe ora tau digagas karo wong tuamu. Oh Dewa Serani. Apuran bapakmu yo nang. Bapakmu luwih menting akeh wong liya tinimbang anake dhewe. Oh Dewa Serani. Aja kuwatir. Kanggo gantine bapakmu aku bakal golek bojo meneh Dewa Serani. Aja dumeh aku wis tuwa. Nek Jaka kacangan kene ora kintil karo aku jo celuk Betari Durga. Yo. Tuwek anak umur rasane dijamin sik nyakot. Aku bakal goleke kowe bapak meneh yo nang sing kira-kira gatekke nyang kowe. Aku bakal golek bojo meneh sing kira-kira bisa nuruti apa sing dadi pamintanmu ya Dewa Serani. Kowe aja nesu Durga, aja nesu piye. Kowe aja rabi meneh. Ya ben to ya ben. Dikira tuwek boyoke wis ora kuat apa piye? Aku karo kayange iso masamu. Iya. Yen pancen kaya mangkono. Senadyan wahyu toh jalimono wis kinodrat kanggo Arjuna nanging sak bisa-bisa bakal ndak budidayake supaya kanugrahan toh jali bisa diantuke dening si Dewa Serani Pramoni. Matur suwun pukulun. Angutari Syasrari Wut Urwut Terawat Wahawati Wedi lamun kauningan matur nuwun pukulun, matur nuwun. Dene Paduka sampun nyembadani pamontahipun pun Dewa Serani. Matur nuwun pukulun ya ampun. Iya padha-padha Durga. Kabeh mau minangka tandha tresnaku marang atmajaku si Dewa Serani. Wah, mengke riyen Adi Guru, mengke riyen.
pragenjong pak papong waru doyong tinegar wong. Ada soto jenenge rombong untuntek jenenge ompong rambut dawa jenenge gondrong. Entuk bojo ayu moblong ditinggal jagong lah kok dikeloni wong. Nah iki. Adi guru, adi maji. Wonten dawuh Kakang. Pripun panjenengan kok ngaten niku pripun wah? Menawi paduka badhe murungaken Janaka anggenipun nampi Wahyu Tojali ateges wonten paribasan idu dinilak malih Adi Guru. Si Janaka menika sampun ageng lelabuhanipun dhateng kayangan, ngaten. Menapa melih Janaka inggih satriya ingkang gentur tapane, manteng semedine. Wis sak trepe kalamun nampa kanugrahan wujuding Wahyu Tojali kala wau. Lah kok sakmenika badhe dipun urungaken kanugrahan Wahyu Tojali menika malah dipun turunaken dhateng Dewa Serani niku pripun Adi Guru? Kakang Narada, sedaya prenatan menika kula ingkang damel. Menawi wonten awonipun kahyangan sanes Kakang Narada ingkang tinempuan, nanging pun jeneng ulun ingkang dados parantutuan. Mila sedaya kedah sak pakon ulun boten kenging badal dawuh ulun. Loh, iya, ning ya aja ngono ta. Kula ngertos pangwaos tunggal wonten asta paduka, ning Adi Guru kudu eling. Paduka ndapuk para dewa dados nayaka menika kadawan menapa? Menapa namung kadawan ngamini tumindak paduka ingkang semenang-menang menika? Kula kadapuk dados mantri muka menika kejawi mbiyantu jejibahan paduka. Kula inggih kadhawuhan ngemutaken bilih paduka menika kesupen kinen ngleresaken menawi paduka tumindak lepat. Kakang Narada, Dewa Serani menika putra ulun, napa kula klentu menawi kula nglabuhi marang anak? Lho, mboten klentu, nglabuhi nyang anak kok kleru iki piye to? Kenging menapa Kakang Narada nyentulani pikajeng ulun kedahipun Kakang Narada emut wonten tetembungan anak polah bapa kepradah. Wong tuwa kena mradahi nyang polahe anak, ning ya didelok dhisik polahe mau kaya ngapa. Lah yen polahe ngaromake jenenge wong tuwa wajib mradahi. Ning nek polahe anak gawe kucem saged netelke jabatane wong tuwa, ya kudu dielingke to. Mboten namung diuja mawon niku mboten Adi Guru. Wis akeh kedadean. Wong tuwa tetel pangkate ilang jabatane merosot derajate banger jenenge mung sabab nglabuhi anak sing ora bener tumindake. Paduka Adi Guru kedah emut. Adi Guru dados ratuning para dewa tumindake kedah adil Adi Guru, kedah adil. Sedaya kedah dipun penggalih. Lekas paduka menika lepat awit badhe nerak kodrat Wahyu Tojali menika kodrating Janaka ingkang kewagang hanampi sanes kang putra pun Dewa Serani Adi Guru. Bathara Guru ratuning dewa paring dawuh mboten kenging wola-wali menawi Kakang Narada mboten sarujuk kalian pikajeng ulun Kakang Narada saged ninggalaken kayangan. Lah dalah. Adi Guru, hukum wonten ing alam donya menika wonten papat. Siji hukum adat, loro hukum kodrat, tiga hukum negara, ingkang pungkasan hukum karma utawi hukum dharma. Hukum adat ana desa nganake syukuran syarate kudu mujuti sesaji ingkung kebo.
Gandeng desa kono kuat ora kuat tuku kebo kena diseranani tuntut gedang disikili papat diwenehi sungu niku pun muni kebo tur danyange ya ora kenyih. Nek hukum kodrat angka kalih hukum kodrat srengenge niku panas ning kena diseranani gawe payung utawa capil. Kaping 3 inggih menika hukum negara niki nggih kena diseranani matane duwe duit akeh hukum niku kena dienggak-enggokke. Nanging ingkang pungkasan hukum karma niku hukuming tumindak. Sapa nandur bakal ngunduh, sapa utang bakal nyaur nyilih balekake sing gawe bakal nganggo. Ing ngatasi aku mung rekoso mikir beteke mung mikirake lah kok ngetokke siunge dupeh lagi dadi panguwasa. Panguwasa kinarya gada. Narada pun boten gumun, Pedah apa aku ning kene? Kahyangan hawane panas, nunggak paru Narada ora melu-melu. Satya tur miturut anut sumarah mring Gusti dene sidi miwang utama panindak ing praja ngatil bejo dadi bandara rinarapan mring para abdi pun boten usah gugu Bathara Narada pukulun. Kahyangan ora enek naradane ora masalah. Narada ora manggon ing kahyangan dewa-dewa ya ora masalah. Ning kene ora wurung-wurung wong ngelek-ngeleki jenenge dewa. Narada ning kene ora wurung ngelek-ngeleki jenenge kahyangan. Dewa liyane do bagus-bagus, dewa liyane do cakrak-cakrak. Narada dewa kaya ceret ngono anggepe apa? Nganggo seragam ora ana sing sedeng. Rada sedeng pisan wae netelke benek. Iya Durga iya. Kapala ngono mlumpat Karantya medhot jeneng ulun ora bakal njabel pangandikaku. Nuning nggih pukulun matur nuwun lho nggih pun bantu Kang Putra Dewa sarane. Aja ngambungi iki ning Pasewakan Durga. Nggih kula pun boten kiyat. Kaya-kaya kudu dikukur. Iya Durga padha-padha. Senadyan pamintane si Dewa sarani bakal ndak budidayake. Jeneng sira Durga sak bisa-bisa ya melu ambudidaya. Kados pundi serananipun pukulun? Mahyutoh jali saya gampang digayuh kelawan kulub Dewa Serani kalamunta Janaka tumekeng pralaya. Nuli nggih dhateng sendika. Ampun masumelang kula ingkang badhe merjaya si Janaka pukulun. Iya. Indra kula wonten dawuh tinimbalan Rama pukulun. Bubarna Jawata kang padha gantung sibuk ngestokaken dawuh Rama pukulun. Ucap nalika samono purna sabdaning Hyang Pramesti Guru sigra manjing aning sanggar pamujan arep-epeh yen Cinandra kairang-irang wibawane.
Berdoa